playernya ngamuk dibanting loh itu. Wong ayu tresno mungkin area tombo susah jroning badanku. Ngarungi banyu segoro rasaku ra bakal serno. Bersama BBM Biosai Lintang Asmara Bro DJ Remax Adisa Leo. Kang Sote kita kalau tekan selangkangan lo. Poro ratri mongeleng mani sing ati sedoku bisa atueni amarang sandia sulat sumi. Kadung tresno iki kudu dijogo atimu utawa atiku rumana wong ayu tresno mungkin arya tombo rasaku ra bakal sirna. Goro rasaku ra bakal sirna. Ngerti kono ra bisa dipisahno. Satu tebang duet untuk kita semuanya Lintang Asmara bersama BBM tercinta. Loli loli saja untuk kita semuanya. Pasti ayahnya pengen loli. Tajak lagi, tajak lagi. Ayo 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 ayo. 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 Siapa notoro ratri? Mati sing ati setiapku marang atueni marang sang dia sulap sumi. Wow.
Ayu Tresno Kita Rio Tombo Rasaku Rak bakal Serno Ngaruh banyu segera susadro ning batinku kita hadirkan BBM Entertainment Music Bos Baba Tur Tenggo BBM Community Kudune iso selawase uang ayu Tresno mugi Naryo Tombo Susadro ning batinku Goro rasaku rak bakal sirna kuat sudah mungkin ya. Mungkin ada Mbak-mbak di sana. Monggo. Pokoke pengen ngersake lagu nopo? Oh, pengen nyanyi. Nggih, monggo.